Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para pemirsa yang budiman kami. Abdi dalam rehka Prajan Sowan Bekti Senang Setunggal Karaton Yogyakarta hadiningrat anjang sana di dalam Marto Purwo Suwartan. Kerajaan Wanurojo, Kemiru, Purworejo. Kangge miyak swasana mirsani wewangunan sakiwa tengenipun kaaturaken tembang-tembang campur sari kangge panglipur para kanja. Rama juga pemirsa channel Lacak Situs Adiluhung. Dari Tolyogya Solo menuju Purwokerto melalui pegunungan Menore Kali Gesing Simak terus agar tidak gagal paham.
Nang sawawe gawane Pak Raffi Harto terus. Apa saya ngaret deh, Pak. Tanggamu iki. Iya, ngaret sampean.
Sampai di dalam Martopuro Suartan Kemiri Wanurejo kami, dijamu kesenian Jathilanturonggo Seto dari warga setempat. Kesenian seperti ini merupakan kebudayaan asli daerah yang harus dilestarikan. Menurut Kanjeng Pamungkas Pinongko Pengageng Kawedanan Ageng Karaton Yogyakarta Hadiningrat. Di padukuhan kerajaan ini, kita juga berkunjung dan mendoakan leluhur Mataram yaitu Eyang Raden Danukusumo atau Raden Ambyah. Beliau adalah pasukan perang Pangeran Diponegoro yang gugur di daerah ini. Kunjungan ini dipimpin Kanjeng Pamungkas Saking Kawedanan Ageng Karaton Yogyakarta Hadiningrat. Penderekipun Pangeran Diponegoro. Waktu perjuangan menika gugur wonten Kampung Wanurejo menika. Sapunika pun dipun lestarake dipun makam wonten mriki saben tanggal setunggal Sura dipengeti kanthi nyembelih wedhus kendhit. Alhamdulillah nggih. Mugi-mugi kanthi kunjungan silaturahim wonten mriki para Kanjeng para Rama saged mangertosi mangke saged napa nggih ndongaaken nggih mugi-mugi para pahlawan, para punggawa kraton ingkang wonten mriki nika saged dipun suwunaken pangapunten, suwunaken syafaatipun Kanjeng Nabi
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi kaparingan kalenggahan minulya lenggah wonten swarganipun Gusti Pangeran ingkang Maha Agung ngoten nggih. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian liputan channel Lacak Situs Adiluhung di dalam Martopurwo Suwartan Kerajaan Manurojo, Kemihel, Purwokerto, Jawa Tengah. Kami sadar banyak kekurangan yang bisa kami tampilkan, untuk itu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe, like, komen, dan share untuk berkarya, berbudaya yang lebih baik lagi.